Iki arep masak sayur asem, guys. Soalnya wis suwe gak masak sayur asem. Iki kraine digodhog. Terus iki tok tolo deline digodhog. Ojo lali asemnya dicemplungno. Nah, nek wis aseme medhuk ngene iki, aseme dijupuk. Iki bumbune dicemplungke, ana bawang brambang, laos, lombok, terasi, iki bumbune. Ojo lali godhong telone dicemplungke. Lan banyune aseng ki mau aja sampai keri ya. Iki ana uyah, gula, micin. Masako wis dicemplungne dadi siji. Diublek-ublek. Wis dadi sayur asem anget-anget suweger. Apa meneh kok pakai sambel. Lawuhe iwak asin. Wis to. Suweger pokok.